Imah. Kutut manggung Bu Imah, engko terusan kudu nyongklang. Semoga Bu Imah. Nggih, pinarak. Pinarak utawa anu kono ndak raimu sing apik ben disoting. Ayo ngateko, Ma. Aku selara oleh ning nggon. Etek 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 etek. Etek iki koyo apa? Niki mangke nek dibarengi kutut manggung ndak do ngantuk no, Mas. Ora. Mboten nggih. Terusan kudu nyongklang ra ora. Niki anu kutut manggunge keng pundi niki? Kono. Pak Sunar. Oh, Pak Sunar. Oh, salah paham. Maksudnya nembange, Pak. Nah. Nembange dimulai kan pundi? Anu dipun tengahaken mawon dadi pas wektune. Langsung omben. Mboten paringi tengah. Wangi-wangi. Nah. Sok nggo pengalaman nek ning sucen meneh kutut manggung dinggo cekson, Mas. Tinggi talu. Ya, yo go talu. Wangi. Anak elek Sunar diombeni. Bengi-bengi ndak apa-apa ya Pak diombeni. Ora apa-apa. Kok nek njep bibir ora apa-apa ya. Manuk sehat kok. Cenggereng. Ombe. Sunar. Jenengan Pak Sunar? Ya. Napa sing mari Pak Sunar? Manuke Pak Sunar. Manuke Pak Sunar gusti. Wah. Tak omben omben Bon. Wes ae ya. Oh, teseh dilajengke kok. Engko ben ditambahi sik lagek muni pakan neh. Mun dirasani niki mun persiapan. Masih rasan-rasan ya, Mas. Pak Sunar niki wis sangu kathah. Ya. Nganti bar ya rasan-rasan. Pokoke Pak Sunar yang dipakani. Mas anu saiki genten Pak Ultra. Ultra
Pak Putra. Lah Pak Putra. Ampun mlebet riyen napa, Pak? Sik. Kula tes teng mriki ya, Pak. Persiapan. Nggih. Persiapan nyawisi sego. Leres. Kok kudu nyongklang sak larap, engko terusan ol artise sambil kemangi bareng-bareng. Nggih. Hei, manuke Pak Putra.
Alhamdulillah kekas kanthi bukas kanthi pinang widodo ben supaya jangkep ana ing adicara iki rayu kang pinanggih sambel kemangi. Amin. Pedes wangi tur ketok gumyah muga-muga buluras sedaya warga kemari paluh jinawi. Amin. Seger waras mligine sing kagungan kersa rezekine kaya banyuning swarga. Amin ya rabbal alamin. Monggo Dik Ima, Dik Yaini. Nggih, monggo. Bu Ima, Bu Yasi, Mbak Yani dan juga Mbak Wiwin Saraswati. Thank you.
istri mewatone opo seger waras kayamu klumpuk no kanggung ragati sawah suko nandor pipit lan rabu tangan sambel kemari seger sambel kemari. Opo wong urip ana ngalam donya yen megah rekoso urip ra bisa mulya kudangane rama lan ibune sregep nyambut gawe sakone sambel kemang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.